dari kok malah maju. Oh, nono dewek Bali sahur. Oh. Geger wong ati seneni dadi rawan nyeneni Riko. Marake rono Bali kae di karo Atak. Bali. Oh. Telah diketemukan dulur. Oh alah. Munggah. Riko nganggo sandal kualik. Jangan-jangan Riko membengi ket wengi di. Kualik kok. Munggah. Oh. Enek bae Riko. Riko ke janjane teko ngendi sih, Mbok? Mung kadang-kadang simbah. Akone simbah ngopo? Kon metu akone simbah. Simbah sapa? Ayo ndang. Banci, enteng-kreng. Iso ora? Terus. Nyok dhisik Atak. Semandok ya. Yo wis yo. Oh, sewengi ra turu goleki. Kok Riko nembengi kok ngene. Oh. Jian. Sabar dulur, sabar. Apa dia tak? Bismillahirrahmanirrahim. Medok. Yo, oh. Rasa menggo. Bali. Wis nang ceket-ceket tak ndak selain sakayunya ya poso dingnya dina iki mau bengi wis keramasnya. Bali ayo sahur. Piye rasane sikile? Sikile kesel ra o? Ora tak hadepke nang sira lah tak aja kuwatir. Ayo Mbok Rene. Bali cepet poso cepet. Sahur ini. Rene tak gake susu. Mas atas gake susu baru. Jam piro saya 3:30. Cukup tuh nih. Jagong. Sandale ndek ki jopo, sandale ngene. Gedake. Sesuk meneh nek ana kucing yang ngono langsung pakane dhisik ki lho. Ngerti? Kucingnya melu sahur. Jagong tak gake susu. Jagong Rene jagong. Jagong nangken tak gake susu. Kok koyo bingung jagong. Sabar ya teman, waktu sahur telah tiba tak gaweke susu dhisik. Tak gake sahur dhisik. Ngantek ra turu blas ra ori kok mripate bendul ngono. Ketewengi kaya wong ya Allah. Ora ketok tak wis Mbak, ora ketok. Wis nang
hitam kan ora ketok ora. Ala kopi atau susu dulu atau cappuccino. Itu vanilla. Apa suruh apa kuwi kok kan? Alam. Yang sapa? Iya, sama. Gak nyang yo. Mama lagi mulai dari kalangan ning kono. Bagian maletan. Yang satu. Sebentar ya teman-teman. Sebentar. Sebentar ya teman-teman. Maaf ya teman-teman sampai terabaikan. Saya tak buru-buru bikin sahur. Nggak ngecek teman-teman, belum ngecek aku. Tak bikin dulu minuman. Nanti tak cek. Saya bingung kan, Bu Sami nih.